Kelas beda, bendino yo pilates ngono. Ngono lho beda. Pilates. Pilates yo apa? Aku iki golek tajil tak dol neh ngono lho. Tak kira-kira dodol. Poso ki ngepos rasa. Tapi nek ngengkel ngene iki yo bingung aku. Ya poso nggon tutuke, poso nggon atine. Wis diomongi per abjad kok ngengkel terus. Kuwi ki telu, siji kuping kuwi ora krungu, budek, sing loro kuwi pangku. Kowe nyapa malah jelasne ngono. Kowe iki jenenge jelasne ngengkel. Kowe iki ngejlokne ajlokne. Basa Jawane hasilnya. Bati. Aja nyindir iki. Nek iki memang untune gede banget iki. Oh, tol. Bentar dulu, mikir dulu. Kok nganggo tol? Tol. Ora nganggo L, Cak. Donga sing langsung diijabahi dening Gusti Allah donga apa? Nah, iki. Donga Heeh, sing sing langsung langsung kelakon, langsung diijabahi Gusti Allah donga. Lah apa nek dalang sing ndang dicateti. Apa? Masun ki sik wis gak ngerokok. Wis gak wani ngerokok. Pancen yo sementara iki sik urung iso tuku. Dadi Kok tenan ngonyek. Lombas tuku selendang biru. Aja sembrono kancanan Nek wis dianggit kuwi mbah ya kon tambah. Iya, iya. Nek wis ditimbali bapa kuwi piye-piye kudu iso nampa. Ngono lho. Ngene iki awake dhewe lak minangka dadi Anu le, aku ngene lho, iki kan sik sak gebok to. Nggih. Tapi kan dikekne aku, didol balekne ning sae meneh. Kok jenengan kula kadung salaman bablas kok iso. Tak kira batinku alhamdulillah membantu kelancaran perekonomianku. Tapi Pak Heru arep taten dong. Boten. Bisi aku kok. Pripun ta? Anu, tatene karo Elisa Yundi. Ayo taten Pak aku ngundang-undang. Mari ngono, sampean kan taten opo demen? Aku sing tak demeni wong wedok sing yo sing kaya taten iki ngono. Ngono, mangemek sampean to. tak mongi. Aja percaya. Lah piye? Sing batin kuwi asline ya dalange dhewe. Ning anu lho matur nuwun. Aku yakin, aku karo Pak Heru Toro ki wis plek nun sewu. Oh sudah hafal. Sudah hafal. Oleh Pak Heru Toro ki nun sewu, itu jiwanya itu nun sewu. Bakal tresnani sak kabeh. Wong wedok kabeh ditresnani, Tidak wong lanang kabeh membeda-bedakan. ditresnani, ora beda itu siji lan sijine. Betul. Tapi lek ngomongne spesifik secara wanita secara spesifik, wis mek dalange dhewe. Hati-hati awakmu. Mau wis dicekel tanganmu to? Sis, engko langsung tayamum. Bahasane kaya S3 ya. Kok iso mbok kon tayamum Langsung mlebu kok. Kok iso mbok kon tayamum. Apa ta? Kok aja galak-galakmu? Kangen aku. Aku lama tidak jumpa nak ya aja Ora. galak-galak. Aku iki kangen karo awakmu. Kangen ya nek kangen aja galak to, Mas. Asline Golek bojo ki sing milenial. Bojo kok basa ora nasional blas. Ini Ngerti bojomu? pendampingku ini luar biasa. Beda. Beda. Ngono. Kelas beda Jelaskan, Dik. Kelas beda, bendino yo pilates ngono. Ngono lho beda. Pilates. Pilates yo apa? Kuwi sejenis olahraga lho. Olahraga. Dhewe olahragane main push up ta kaya Mas ya? Fitness. Jeno. Push up Tok. tok. Dalam Elisa cang ditomongane kaya siji lho. Piban romo. Cang omonganmu ngerti omonganmu kok kaya beda karo liyane. Bojo kula niki luar pulau. Nggih. Oh, dari luar nggih. Bojo kula menika luar angkasa. Menika termasuk Luar angkasa opo? Apa lho? lho kuwi termasuk Pluto lho. Ya jadi Wong ki nek nuwun sewu tanggung jawab ya tanggung jawab. Iya. Pangapunten lho Mas Gondrong. Janipun kula nggih pengin nyontoh kados Pak Heru ngeten niki. Sembodo. Yen weh-weh Kene uyar-uyur kepone iki ngedum sembako ki lho. Iya, bagian sembako. Ya mending Pak Heru nanggap wis ngedum sembako. Lah sampean iki ditangkap ora ngedum sembako ya. Ya ngene. Ngono. Iki malah beneran kok. Mas Kaya aku persis nek bodo aku ya ngene. Loh, alah. Alah. Pak Heru Torong ki yo lek arep riyo kuwi ngedum sembako. Sampeyan lek arep riyo mesti ngedum masalah. Awang kos kakimu jempolane jebol kok iso dadak ngomongke. Niki Pak, ya Gus ampun. Oh, Anu, jebol. Pak, anu plus tunggal ya, plus tunggal. Lah, kowe iki jare wis sukses. Wong dek iki ya buka jajan ning arep omah ngono lho kok iso. Ngono. Sukses aku kok. Sukses, Pak. Niki alhamdulillah angkringan mlaku sakniki teng arep omah buka dasar jajan barang. Jajan gundulmu. Dodol kolak barang, Pak. Ngono. Dodol kolak gundulmu. Aku iki golek tajil tak dol neh ngono lho. Tak kira-kira dodol.
Golek takjil mubeng terus tak dol neh. lah iya. Tapi motor muntek ya. Alhamdulillah aku sekmu begitu poso iki ya. Jual beli aku. Jual beli kendaraan. Iya, dadi ngedol motor tuku beras. Aku sekmu sing Walah lah kuwi jenenge ngirit nek kowe. Tapi lak to omahku sekmu. Ah, iki omahe, Nduk. Udah. Kok nek mampir pangkling sampean. Wis dicet apik, Mas. Ya. Omahe iki dicet. Lah nyapa mbok cet kan? Arepe tak dol. Tak kira nek arepe boto mbok Foto nyari. guru tak apa. Pak Heru itu adalah pemimpin yang luar biasa. Niku wis Luar biasa. Oke, mula pangapunten. Senasa piyainya gerah tapi masih ada semangat yang tinggi Betul. untuk berbaur dengan masyarakat. Ya. Inilah bukti Bapak Heru yang biarpun tidak menjadi penjabat tapi selalu cinta kepada masyarakat. Dungane enek, Mas. Nggih pripun? Sang cucu sing diulang tahun pada Nggih. hari ini Nggih. kan ulang tahun kelima. nggih nggih. Leres. Iku iso kaya Simbai. Lah Amin niki, amin. mula dibopong dindet muga-muga saged napa nggih Pak, tongkat estafetipun ada. Ngoten. Ora luput saka Kekudanganipun. udangan, ora mrutut saka gendungan. Nggih, nggih. Beda karo cak bujo kluthuk iki. Pripun? Kluthuke apa nurun bapake blas ora. Loh. Panjenengan sing pirsa to, Mas? Lek mari mesti maido kancane. Mbok eling lek gering ngono kae. Mak nyuku kruk ngene. Sopo Lho, lho? Sampean lho. Etok-etok aku. Mula diaturke apa, Mbak? Jenengan sama Bapak. Ayo. Mbak Tatin, Tin. Mbak Tatin. Saya poso saya gudi lho ini. Lah, poso ta bendino mangan bengi lho Mas, dadine bar maem turu mangan Loh, turu. saiki enggak mangan sego ya, Om ya? Mangan bengi ya, kowe. Tak ceritani kata dokter. Kata dokter, wong iki ora oleh mangan bengi. Lah Terus? napa? Mangan bengi rokok itu enggak boleh. Makan itu yang baik pagi sedikit ya, sarapan titik, jam 10, 11 itu makan. Penggilingan bekerja sampai maghrib. Mula bengi aja ngamangan. Rungokno omongane sing bar lara iki ngono kuwi. Dadi lek aku sehat kok bengi mangan ora apa-apa aku ya. Kowe iki ngawur ae. Masun ki alhamdulillah sakwise dipun paringi tausiah para gus-gus mari. Maune perokok berat lho. Iya. Masune perokok berat begitu dikon donga, saiki mandek, Mas. Mandek sik mau wisan. Dongane tetep mandek, rokoke terus. Gul. Ayo. Tin. Ya. Weh, alhamdulillah. Loh, Bapak itu lho. Oh, iya. Pak Heru, bantuan Pak Heru. Tanggapan bengi iki iso nggo jajan nggo pos Rioyo. Kowe iki yo ora kok ngono. Matur nuwun marang aku. Lho sing nanggap Pak Heru matur suwun sampean lho. Lah ya sing ngulungi duit aku. Tapi kan saka pundi pusate? Lho, kok Pak Heru Lah, tadi nggih. zaman corona biyen kae. Duwite tak entekne. Iki sing bayare aku dhewe kowe ngono lho. Entek ya? Dadi matur nuwun marang aku. Masa entek? Wis entek ya. Kowe iki apa ora ngerti to? Domeng wis entek kenden, sangke iki ki wis apik iso balik kabeh. Iki enek sing rung balik. Apa? Gayore sing sebelahke sik kadol rung iso nebus. Kira rung iso nebus mergo kae kejebak corona. Wong kuwi kena gaya nyeran utut tok. Kok iso aku gadekne gayor iki lho. Mula asmanipun Bapak Heru. Bapak Heru itu ada 4 abjad. Iki lah awake dhewe yang papat to ki. Ya. Bapak Heru. Hai. Aku sampean, R Yutatin, U-nya terakhir Elisa. Ayo, Per huruf. Oh, nggih no, ngoten. Adil to, Pak? He, ndak he. Ha! Ha, Pak. Dalang sisi ra ngrungokne kok jero, dalang kopon sisi. Ha, Yo kali empat abjad, abjad ki huruf. Rungokno Lek he iki suku kata. Ya. Ngengkel. Aku tak rungokne kok jero jak mantati ora mudeng iki karo Poso, poso. Iki lho tak omong iki lho. Wis diomongne 4 abjad kok ya per huruf to. Iya. Lek he iki per suku kata. Lah ya. Ngengkel. He. He iki suku kata. Lek abjad ki 1 huruf. Ganjingane dhewe. Tak omong iki per suku kata. Nggih. Abjad. Diomongi per huruf abjad lho. Kopon. Poso ki ngepos rasa. Tetapi lek ngengkel ngene iki yo bingung aku. Ya poso nggon tutuke, poso nggon atine. Wis diomongi per abjad kok ngengkel per suku kata iki lho. Lenesu Pak Heru. Ya ting nih. Lho Pak Heru nek nesu malah maringi, Mas. Iya kok Bareng waras kok pegel ngono sisi. Sampai ini cilik digedhekke gede dindet. Saya ngomong sapa? Karo Mas. Aku cilik digedhekne bareng gede gegeden nek. Loh.
Maksudnya ki sampean biyen ki dipangku Mas Goro. Dipangku apa purul aku masamu ki? Iki lho, kula ki abdi Samu ngerti karo anu. Ngomong sing cetha lho. Masun biyen ki paling ora ya sik trah saka penyanipun Pak Siswanto Ro. Harjasmito. RM lho ki. Lah iya, RM Bundo. RM Gundul. Bundo. Bakul rumah makan Kondo. Bandang. Raden Mas Kondo. nah RM Raden Mas ngomong sapa? RM ki Raden Mas. Rosokan menungso. Wis aja Wes sembrono. saiki apa? H itu adalah harapan. Nah, ngono lho. H terabjad H ora he. H Lah. wong tuwa kuwi akeh lupute. Luput iki bener ngengkel. Wong tuwa ya akeh salahe, wong tuwa akeh laline. Gawane wong tuwa ki telu. Siji kuping kuwi ora krungu, budek. Sing keloro Dik, kuwi pangku. Kowe nyapa malah jelas nih ngono. Kowe iki jenenge jelasne Kowe ngengkel. Kowe iki ngejlokne Betul. Blok nek kowe wis nyengkel lho. Iki ben sadar, wong tuwa kuwi gawane telu. Siji budek, loro lali, telu nguyuan. Kowe kudu ngerti. ora tau nguyuh. Mosok. Mosok. Lha kok picek lho delokne lak ngono. Oh no. Kene tak jelaske. Hei, Ora H. gitu. H itu adalah harapan ke depan Bapak Heru akan selalu menjunjung tinggi harkat martabat keluarga semuanya. Ini. Tepuk tangan. R. Oh, sabar. Karena di Asmane sinten? Sabar. Heru. Jenenge sapa? R to. Jenenge sinten? Heru. Heru. Lah kok R? Lah, Lek H langsung R terus U. berarti E. E. Enek ene. Ya iya nek Iki ini. jenenge iki sapa? Kowe ku nyapa. Sabar, Bro. Ngengkel iki. Sabar. Sah, Jen. Kaya Ding, kenjikan apa ngono. Diaturi bocah nek wis lunas ngene iki lho. Yo. R apa? Ya, ayo. E. Anu. Erik ndek kuket mau gak disebut kowe. Gondrong iki gleting iki. Wis to rasa mbok gatgas. R. Ros. Kok iso R? Kowe malah Asik karo macotong. R. Nulari sampe. Kowe sampe nulari. Nulari aku. Kan iki. Oh iso. Iki saka tembung ekonomi. Ekonomi beliau dari tahun ke tahun insyaallah akan ekor. ekonomi. Lah. Wedhus e nomor pira? Bakul nomor. Ekor. Iki ekonomi insyaallah beliaunya ekonomi dari tahun ke tahun insyaallah akan lebih melesat dan meningkat. Amin, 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 amin. R. R Tatin. Aku R. R. Nggih. Orang nyok, R. nyongko orang ngira nek aku bakal ditimbali karo Bapak Heru malam hari ini. Alhamdulillah. Elisa. Oh. O. Kok oji? O. O ya. O. U kan? O. Muga-muga O. untung. Kowe ketoke padha karo dalange kowe. Sabar, tenang dulu, tenang. Gandeng dulu, iki. sabar. Gandeng dulu, iki omongane angel ndang ditransfer rono. Ben numpuk rono. Tenang dulu, tenang, sabar dulu. Iya. Ngono. Untungnya gede banget. Untungnya gede banget. Sing Untung. gede opo? Untungnya. Untung. Oh, Basa Jawane hasilnya. bati. Aja nyindir iki. Nek iki memang untune gede banget iki. Oh, lek kuwi untune kekeselen itu. Beda. Lah. Wis to? Wis. Tumang Heru. Ah. Saiki Sunaryanto per Sukata. Sukata. Su. Su. Su itu adalah supel. Set to kowe nggonmu ngendi to, Duk? Tik. Urutanmu iki genah to Ora kesel mbok. Ngendi iki? Ora kesel mbok kon Anu nurut. gini. Kowe kok lek bingung, aku ning kene, aku ning kene. Kowe ning ndur salon iku lek. Nah, aku manut urute mau Kene lho. kali ya. Pripun? Su itu adalah supel. Sapa sok wonge pawongan utawa umate Gusti Allah. Sumpel dudu sumpel. Lah angke supel. Wah, sumpel ya, Pak. Angel tenan. Tak balang das lho iku. Ndasku mbok ketuk-ketukke. Su niku supel. Aku jane sabar kok yo melu emosi lho. Su menika supel, Pak. Heeh. Sapa wonge sing ora bedak-bedake umat Gusti Allah, insyaallah Gusti Allah bakal tresnani marang sak padaning umat. Lah ya kuwi tegese ora Supel, nyumpel. seneng srawung, mboten Ora bedak-bedak. nyumpeli rezeki. Leres. Dadi sumpel.
Supel kuping. Layakno dagelan ditira kerasan melu karo iki. Narimo. Ya. Nar ki narimo, nrimo ing pandum pinaring saka Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah wong lek gelem nrimo, insyaallah bersyukure gede ditambahi rezekine. Amin amin. Yan. Urutane 1 2 3 Telu, Yan, Yan. Yan kowe mau wis sunar Ya. ya. Saiki 1 2 3 berarti kowe meneh Yan. Yan, kowe iki lho iki malah kowe malah kaya bakul letek udah. Kowe iki jur wirane bae kok. Kamu tuh mau di mana? Kamu di situ. Aku maunya di situ. Kamu di situ. Aku mau situ. Nanti kamu tak cium loh kamu. Rupamu cere menje. Ciri biji matamu. Kok dadak dadak kaya nyum curu. banget. Yan. Yan ki apa? Yan. Aku mbok tingano. Yan. Yan apa? Yan. Duk, Dari kata kowe ngeser sakmene ndak kuat. lah Kluthuk iki lho. Kowe ngeser sak taten ini ndak kuat. Patu Kowe iki kondange kegawa iki lho. Kegawa aja klitik. Sama nih kondang ya kegawa sing nanggap. Iya, rene sing nanggap ra kondang bener. Betul, nek sing nanggap tengok-tengok ning wae. Loro nek. Cengkane ane. Kok panggai iso nyau. Kemelindi. Yan. Tatin, Yan. Yan itu dari kata semayan. Jadi ini Bapak Heru itu tidak pernah nyemayani wong sing wis tahu diundang. Janjeni. Berarti padha karo berarti sportif lah. Seperti tanggung jawab konsisten. Toh. Tol. Tol. Bentar dulu, mikir dulu. Kok nganggo tol? Tol. Ora nganggo L, Sa? Tolo, mentol, ora mentolo, nek susah. Ora mentolo, nek weru wong susah. Dolo. Iya, So. bisa ya pakai aja itu. Toh ki saka tembung Soi Tol, sogok. tol. Soalnya Ketemu sapa? sogok. Sapa sing nyogok? Lah kono pengen nyogok tekmu ketoke. Anu kok asumsimu ki asumsi sing ora kepenak kok. Elek sing elek kuwi lho, Duk. Aku ngomong so. Kowe karo aku. Somiko sedekah, kulo makrofin sedekah tun. Dadi Bapak Heru tu niate sedekah. Apa Kang? Iya ta? Khulu ma'rufin sedekahun. Ngerti ra iki? Aku ndak ngerti kowe kok iso ngono lho. Loh, saiki tak takoni. Donga sing langsung diijabahi dening Gusti Allah donga apa? Nah, Donga Heeh, sing sing langsung langsung kelakon, langsung diijabahi Gusti Allah donga apa? Ora, sik to aku. Sing tak takoni. Ndak ero aku. Roh ora sampean? Ndak ero. Donga apa sing langsung diijabahi Gusti Allah? apa kuwi? Bisa ora kowe? Ora iso. Bisa ora? Ora ngerti Bisa kok. ora? Kabeh Apa? dongae nggo proses kok. Doa itu yang selalu langsung diijabahi Gusti Allah. Sing diridhoi Langsung enek. apa kuwi, Mas? Doa makan. Lho. Kok iso, Mas? Lek doa makan. Iya. Allah mabarik lana. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Kan langsung mangan. Sapa sing ngomong? Sapa sing ngomong langsung Lah mangan? aku lho. Lah sing mbok pangan ra enek sapa sing mbok pangan? Lah engko oleh saka Pak Heru langsung mangan aku. Kok sing dipangan ra enek kok arepe pangan kok. Sing tak jare duit ngono kok iso. Duit meneh. Iya no ngono. Ya, siap. Coba Mas, jaipongmu kene. Ayo coba. Pelok. Karo iki aku. Apa tembange? Tuh. Pakai yang agak hot toh ya. Nem. Oke. Deg-degan Dik. Mas drame ya kene. Deg-degan Dik. Yo. Sapa iki sing beling aku to? Iya no. Oh piye carane, Mas? Masa dodok kaya Yogya aluse ramae rada kepiye ngono. Oh, iki mau di ngono. Ah iya gawe jep aja. Ayo. Ah. Deg-degan Dik. Asik. Jajal kae. Gatil, Mak, gatil. Kok gatil dalange iki jan. Kowe kayak lagu ya. Ya, coba. Deg-degan Dik. Mosok ngelet. Kuwi jane sinden apa barongsai to. Deg-degan Dik. Pancen bojoku kuwi mbiyen laire nyidam nyambik. Aku mangar mangkat enek wong bedel nyambik. Nyambik niku napa to, Pak? Berarti metune sesuk nyambik. Nyambik iki apa, Pak? Mboten kok. Ya, Ya. ya. Deg-degan jantungku deg-degan nalikane aku krungu ora hanya aku ra ngerti apa bener
ora? Iya. Iya. Jajal klutuk lho, klutuk. Pak Sun. Apa? Wah, Mas Rudi gareng. Mas Rudi. Nggih, Mas Rudi manuwun rawuhipun Mas Rudi. Mas Rudi gareng. Langsung disamper ya. Senenge wong bejo. Panjang receh. Monggo Pak. Nggih. Nggih, ngoten. Nggih. Pun monggo diparingi monggo. Nggih. Monggo. Nek niki mboten sah niki mboten sah. Nggih, monggo. Lah nggih. Niki mboten sah. Niki pun gadah napa-napa pun gadah niki. Kowe nyapol kok nusul aku lho nyapol. Wis ben. Nyapa to kok nusul nyapa to. Sampai yo tau dadi nom. Nah, Kene. Nunggu kene. Wis rasa Mas nek kono ae. Kok yo dimaklari neh karo kono. Nek kono ae. nggih, wis Mas. Kene lho, kok kene. Le. Wis nek kono ae. Lenggah mriki, Mas. Lek mbok kali gorene wis mbok jaluk separo. Ora nyapol. Ngono. Siap. Siap. Jajali. Terus nado? Yo. Teratapan Mas. Yo. Oke, ayo kita ngopo. Nek samarang Mas, terus kowe sami pegang-pegang. Gatuk akan tuetelo yen wong gatuk akeh kono kita apa. Awake dhewe tetep ngene. Iya. Mas sampean kono sik ya, Mas. Mas Rudi, aduh, Sampean kono sik. Nah. Ngono wis. hati-hati aja Anu karo wong kondang gayane terus dinerokne aku ngene-ngene. Oh pasti barang-barang nerokne aku lho wisane. Nek lara aku nek nopo hati-hati. cekane. Aja cetek ya, Mas. Jaluk separo hati-hati. Ora. Ning yonine padha, Mas. Iya. Basa lenggah ngono yonine padha. Heeh. Biyen nom-nomane Mas Gondrong nalika dhewe taun 2010 ya kaya Mas Gareng ini. Iya. Saiki lak dasare wis sepuh dadi ya kudu nglenggana sing luwih enom. Sopo Iya. sepuh? Lho, Piye tadi kowe kok ngene aku sepas. lho wong iki bakale ngunduri tuwa to, Mas. Ya aja mikir ngono saiki wis enom kabeh akor kowe cek galak-galake wong. Sepuh. Si sepuh ki sapa ya Jali? Sing dhewe sepuh ya le. Lah awake dhewe ki Kowe kaya ngene kaya maco. wong sing mereneng kaya ngene. Merening-merening mbok kelingan ning rumah sakit Isak ngono kae. Ora kok dadak. Rono ta? Apa Ning rumah sakit tadi. Oh tak coklit kok ngendangi aku. Aduh. Lah apa nek dalang sing ngendang dicateti. Loro tak gawane jero lah kok kon ngijoli dhuwit ta. Wah, ora cetha. Ayo Deli. Dilanjut. Deg-degan dik. Deg-degan Jatiku deg-degan. nalikane aku krungu ora ngomong aku ora ngomong apa bener sliramu wis kepisahan tenan ki Mas Gareng sok sampean jeng Iki sapa to? Sapa ta lali enak wis. Sama masuk lali. Bar lali. Mas Gareng lali. Iki ngono saka Ora. Wis
tahu lho lali. Ora sambung-sambungan. Lah kenapa ta, Mas? Ya ora sangen-angin. Sajake pengen apa piye kaya makasih mboten kaya. Masa lali? Masa lali? Iki ta. Sinden Jogja dalang Python lho. Python meneh. Apa Python Kan iki? dalane cantik-cantik kok ngene Mas Python. aku Tukang tapen ning selipan lho, selipan. sinden Jogja sapa ta? Loro ki kan Jogja semua. Tatin Totit. Iki Mbak Tatin, iki Mbak Elisa. Wale, Titen wale, aku. wale, wale, Eh? wale, wale. Wale, Mas. Wale. Iki Oh, Mbak wale. Tatin, iki Mbak Sendur. Mripatmu periksakno to. Mripatmu periksakno. Dalange wis sepuh mek ngono. Hei, ngono. Pripatmu Iya lah awake Kae dhewe. kok ngomongane priksakno mripatmu. Kono dhewe kupinge butuh dipriksakne. Oh, aman. Masun iki tengen-tengene wong sak donya ki Masun kaya. Aku ping Pagatake wangi Mas jenengan. Sehat sing penting mulai sekarang sak teruse. Amin. Wis ora wani ngrokok. Gak, mergo. Gak wani, Mas. Wani ya, Mas? Gak wani, gak wani. Mas, Udut, udut. Mas Kereng, Mas Kereng. Apa? Masun ki sik wis gak ngerokok. Wis gak wani ngerokok. Pancen yo sementara iki sik urung iso tuku. Dadi Kok tanganmu ngonyek ngawur. Iki sambene rena-rena ya. Bapak mau bicara apa, Pak? Pripun Pak Heru, Pak Heru. Oh, menika selamat ulang tahun buat Kang Wayah saka Mas Heru menika kadang kula sepuh. Pripun Mas Heru tembangin apa niki mengke? Sudah itu. Pak Heru Menika, Pak Heru. menika wes iki the best Kota Blitar menika. anu sing nembang Tole Gareng. Nggih kalih bakso Tatin, duduk Mbak sing Elisa. lokal. Oh lokal. Oh, lokal. Nggih. Oh Gentenan ya, Cek. pancen Pancen banten ben lenggarin. Sing apa jenenge? Oh, uruk sik lho, Dintekne sik, dintekne sik. Lho iki sik to. Jenengan iki mosok ora Sinten krasa. anu Sing misuan. Oh, Mas Heru. Wo anu. sapa kae? Hani. Nomor 3 koetan ka lho. Susi. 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 Susi si milik iki weleh-weleh niku ta? Nggih. Oke. Sing latah lho. Nggih. Ya, bentek sik nggih, bentek Tapi sik, Mas. dintekne sik Nggih, nggih. janda barune. Ya sing penak. Nggih Mas Heru, siap. Nggih Mas Rudi matur nuwun rawuh. Siap, Mbah Nuwun. Oh iya. Sikat. Ketuke telong yen wis kepatung akeh ayo kita ngomong. Lagi Semarang Mas, Padang Biru, Wis wani Padang Mega, satu deh Maleme Minggu. Wahyu Dadi jantung atiku. Menyang Solo Mas, tuku selendang biru. Mas. Ojo sembrono, najan aku Janda baru. menikah janda baru rom. Alhamdulillah. Anu lho. Mbak Tatin. Pripun, Mo? Aja mulai lho. Boten. Wah, lha ning Mbak Tatin Mulai enek. esuk mulai. Lajeng napa? Tak gepuki mulai saiki. Mungkin wangsule nggih nyarungi Oke. tancep kayon. Siap, Mas, menika nyuwun pangapunten. Nyuwun Menika wedal. nyuwun wedal menika wonten Sesulih saking Banyu ing Bobo samangke Heru. kajak lan niatipun Nggih menika ulang tahunipun. Kero. Teng Putra payaipun. Aku wis sekali maneh kaya kumbu Karno mene lho. Omongono Jare, omongono ususe rung tak sehat lho. Ora to kaya. jare. Iki piye maksudnya? Anu menika ulang tahun ingkang Anu Mas wayah. Heru, mriki Mas Heru. Nah. Nggih. Nggih, Ulang nggih. tahun putune. Nika Ulang anu tahun ini. dipun tampi rumiyin mengke kalian Ini ajate gasaran ulang tahun kang wayah, Mas. panjenengan Masun. doa riyen kersanipun sembur tutur panjenengan Sing mbok kon donga sapa? Mas Gondrong. Kuwi dongane awake dhewe ra mandi apa kon dongane wong. Ya sapa ngerti kanggo wong liyan ki ya. Nini semoro bumi kaki semoro bumi ibu bumi bapak kuasa bapak tambah buka wastiri aku man bumi. Udah aku dengan kata-kata kata-kata.
Terakhir lali rapalan iki. Kuwi dhek iki nyeluki danyang ndi ra tekan. Danyang ndi ra tekan. Danyang kene kon ngampiri danyang kono barang. Donga lali sing arep rada bantu sing terakhir kali. Kowe tak critani iki donga tenanan. Donga ya tak sing pertama rada jelas, sing terakhir lali. Aku tahu slampetan nggone iki nyeluk danyang sak desa diceluk kabeh. Sitirya kumarane bumi purah musing ika bakal cika bakal danyang legok ngriki enten lepate lek kula nggiyar nek kula nyuwun pangapura. Nggih. Ngono terus bar iki digiyarke. Niat kajatipun. Sing ndongani sapa? Panjenengan no. Kowe iso, Duk. Lah, Niki mondok suwi kok ora iso ndongani. Aku ning ngene Aku nek ndonga ora nek suarane. pon. Kula niki mondok lho, aja ngisini-sini kula. Enak aku pengen roh kowe ndonga. Mondok ning ndi to, Mas? Ning pondok Ramadan iki aku. Nyon sewu niki ulang tahunnya cucu kula nomor setunggal. Nggih, Pak nggih. Namine Elden. Nika. Amin. Elden. Mugi-mugi dadi wong sing bejo. Amin, amin, amin. Wong sing bejo iki sembarange mesti Penak. Nggih. Lek wong suksesnya dhewe mesti bejo, tapi bejo mesti sukses. Nggih, amin. Nggih, leres. Lek nek lupute putu kula nyuwun ngapunten. Nggih. Iso dadi aku dadi wong tuwek, lek iso ditutur sing apik, tutur uwur sembur. Iso nglakoni kabeh lek iso salah sijine. Nggih. Ngoten nggih Pak Dalang Rudi. Nggih. Nika kula sanes Rudi anggap. Sampeyan ki pas donga kaya-kaya ketutupan, Mas. Kaya ketutupan. Begitu doang kayak ketutupan terpal. Mbak Elisa, saya dulu pernah di Palu loh. Loh, kok Di Palu saya. Kok betul loro kabeh di Palu? Sukses saya itu dari Palu, dari Sulawesi Tengah. Alhamdulillah. Saya dari Jalan Pramuka dulu. Di Morowali pernah, di Poso pernah. Saya di Parigi pernah. Sing dereng nanti ten Turi. Temu di Pak. Turi. Ting tuh. Ini sampean. Jenengan kok jadi turi kok. Sing urung dadi teroris. Mbok mboten. Tolong Pak Rudi, Pak Anu, Pak Sun. Ya dongani. Dan Donga Jawa, donga Jawa. Donga Jawa kena, Arab kena, Oh. Mekah kena sembarang. Pak Jani ning kono mike kuwi dongan ana kok kono ae. Jawane jenengan Pak Jani Ora Arape. Pak Jani. Pak Jani. Pak Jani sing bonang penerus nih ya. Rene. Wo, layakno disangoni kon donga to ngendi Pak. Kaya roh ya. Lutuk. Sing bener dongamu lemu donga aja kesusu bendak teng gradul nek nganti keleru welake aku. Bab kuwi makile aku. Wes. Nyuwun sewu nggih sedaya mawon. Menika rakit ambenganon sak perlu kangge ngulang tahun putunipun Pak Pak Heru Erden. naminipun Erjen mugi-mugi Elden, Pak. Elden. Elegen. Elden. Elden. Mugi-mugi saged lestari widodo kalis ing sambikala menika sedaya mugi angsal berkah pangestipun Kang Maha Kuwasa lan katambana dongak lujeng Amin. teng sederek kula sepuh anem sedaya. Saaturan ngaweruhi dumateng sederekipun Kebdat sekawan gangsal kang wonten tengah panipun dilujengi panipun sing Elden sageta lestari widodo sageta dados tiyang ingkang sae kados simbahipun menika sedaya mugi angsal berkah pangestipun Kang Maha Kuwasa lan ketambana tungak lujeng saking sederek kula sepuh anem sedaya. Saaturan tasih gadah hajat bali nggih menika ngaweruhi Kakang Kawah Hari-hari sedulur tuwa Kang Madarupa kang lair bareng sedina pranipun dipinulujengi anggenipun njagi amongipun si Elden sageta lestari widodo kalis ing sambikala menika sedaya mugi angsal berkah pangestipun Kang Maha Kuwasa lan katambana dongak lujeng saking sederek kula sepuh anem sedaya. Mekaten anggen kula nggiyaraken mbok bilih wonten kekiranipun ingkang Maha Kuwasa ngabulana ingkang dados niat kajatipun Pak Heru nggih. Dongakipun kula nyuwun Pak Budi. Oh nggih.
Pak Budi. Iki mang Pak Jani mang jane kon ndungani tapi terus dikajatne ra apa-apa dadi. Pak Budi. Komplit. Kajatan. Komplit Bud, kok malah. Bud, dongamu Bud sing donga oleh kumarai kae. Ya. Sing jelas Bu. Biyen anu si sampean Nanti lali tak kamplengi kowe. zaman untukmu genep ki jelas iki kita ngawas Bu dongamu iki. Nuwun sewu niki donganipun donga Jawa nggih. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Windu tawa, taun tawa, sasi tawa, dina tawa, jaka tawa, tawa tawi tawar tinawa mring Hyang Maha Sukti. Gusti Allah mujudaken bumi langit, telenging bumi ana banyu air jam-jam putih warnanira, wadahira tong botol, pinangsang seh subakir, lasne lengkir, ana udan tangis sindung liwet pagebluk lamur, ya Elden ratu ning umur. Ratu ning umur terus lali. Budi ya iki. Ya Elden ratu ning umur. Budi. Sik ta iki kadung serius lho, Bud. Tak ruman tenanan lho kowe. Kowe lek ngantek guyon tak protol untu meneh lho iku. Kadung serius sik katun umur tak kira melengki kanu lho kok apa terus iki? Duk. Ana sindung liwet pagebluk lamur, ya Elden ratu ning umur. Robbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin alhamdulillahi rabbil alamin. Amin, amin, amin. Amin. Terima kasih ya, Bud. Yo lali bareng tebut, Bud iki donga. Layakno dadi ndek ngenane nyalone juru kunci mayite demo kowe. Iki mau jane malaikat wis seneng. Arepe dinilai 100, bosok ini lak rugi 50 iki. Nggih. Anu Bapak Heru Terusne nembang. Bismillah. Pun mugi-mugi ingkang wayah, mugi-mugi dados wayah ingkang bejo. Amin. Mas Rudi. Amin. Amin nggih, Pak Heru. Jenengan jan Iki wis oleh dipangan ya. pun. Oh, sampun lho, Mo. Monggo. Tembange kene Mbak. Pundutane Pak Heru. Mbak Susi. Susi ki sing tidak. Dengaran nggih Udi biasanya rumpi. Aku iki Aku pergo ra nggih rumpi ki rumpimu kere ning nggonku lho. rompi mek sitoke keri nggonmu ora mok balik-balikne karo Mas. Kuwi jane mau arepe gawe rumpi macan kae. Heeh. Lah gandeng dalang iki lemeke ya macan. Akhire timbang aku ngilemek to karepmu. Kuwi piye ae. Lembah Pak Nggih, Susi. nggih, iya. Poso ya. Niki Alhamdulillah. Susi latah niki. Ambek nggih, Mas Sun. Tembangnya apa, Nduk? Lagu panjenengan alhamdulillah pinangan sehat seger waras. Rene numpak apa? Kapal, Kapal. kapal sikil. Iya, iya. Kapal Sikil. Kapal sikil. Kapalan jenenge. Mlaku. Numpak kapal sikil. Nggih wong celak mriki. Kenal kali Mbak Tati nih kok. Mas Suci, Mas Kanca Suci. sekolah. Nggih. Bah, dalem Niki ta? Boten. Sampeyan nganjuk ya. Kok Rondo niku, Pak. Gleduk. nggih kula ngledok, Pak. Lah Berjo ki sapa sing Berjo? Boten enten. Sapa? Gleduk. Anu sing berjo sinten lho asline Pak. Nggih, kula ngledok, Pak. Gleduk niki. Nggih, tembangnya apa sing ndi? Nek omong rada suwi, Masun rada lapar. Ora koyo Kae dikitati sini. Ora mungkin dintekne. Lah nyapa? Iku digo mulih dienggo sahur keluarga. tuk. Biasane didar. Ora cetha ya. Iya. Oh Dewa Tresno. Nggih, Dewa Tresno mawon. Oke. Muga-muga Kang Putra utawa Kang Wayah Di Erden dadi bocah sing kakung nggih. Nggih. Kakung dadi bocah sing soleh, sukses kaya bapak Amin. lan mbah kunge.